cicil saking Bandung Rejo SWS kang nami mula enggal kabiar sano sering warga setuju Siyaga Pratamtama Sureng Wadya Unggul Yuda Siyaga Pratamtama Sureng Wadya Unggul Yuda Siyaga Pratamama Sureng Pratamtama Sureng Wadya Siyaga Pratamtama Sureng Wadya Unggul Yuda Siyaga Pratamtama Sureng Wadya Unggul Yuda lumaksana makita kita
padha macul larap sawah timen subur yo padha kumpul aja weka bareng tandur ning pekarangan tegalan uga ning sawah yen wis panenan kanggo mangan turah-turah aku sing rewangi suket aku putih rapuh ora lali omo kabeh mati tanah desa iki kabeh lo jinawi yo padha amar suti mugi Gusti berkahi desane ayem tentrem pak tani mesam-mesem desane kemari pahporo tani padha bunga wedhuse lemo-lemo sing duwe guyang-guyu pepeke padha ngandha wela yo padha digodhog Sloko padha ela-elo sirama menyang kutha le oleh payung mondho majentit lolo wong mati ora obah nek obah mateni bocah yen urip padha ngibadah sloko padha ela-elo sirama menyang kutha lek oleh payung mondho majentit lolo wong mati ora opah nek opah mateni bocah yen urip padha ngibadah kantun gayane Udi Gus maju sini Gus kanjeng maju monggo kanjeng monggo tidak ya Mbak pun maturi paring kula pimpinan tadi atanipun pati matur kita kitaan wah sapa sing rokok apa kok kesane iki boten penting kobongan Mas matane Mas matane panggunge kok mumbul wit kongslet kuwi awas iki nganu pupuk
Kanjeng Sok tumpul. mumpung Kanjeng penangsang nang kene dolanan sik wae. Ha iya. Masane ana kewoke bayi. Ning naon ya wong ya? Mau kaya gek ngarit. Paling mek jagung. Nek ndi, Gus? Ana swara tanpa rupa. Entut. Ya. Corone. Kok. Kok bolomu iki gede barang. Iki angger pentas kok mbeng ngunek-ngunek ki aku. Kowe. Gus, Nggih. Komplit Kanjeng. Apa kene? iki kowe wis ngaturke pitutur sing apik apa durung? Aku lho raine mawon elek kok pituture apik nggih mboten ngene ta. Maju sithik, Gus. Najan rupamu elek kuwi nanging biasane pituturmu ya iso pitutur apik. Kanggo Mas Riham Riham Adil. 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 Ora sapa ngapo. Apa padake budhek kowe kene bengok-bengok. Aku ora gatekke. Nggih, kagem Mas Abdel. Reham Abdiel. Iki kan pun disunati, tegese pun ditetaki, saniki pun dewasa nggih, menjelang dewasa. Nggih mugi-mugi dados anak ingkang berbakti dumateng tiyang sepuh, saged migunani tumrap agama negara lan ugi tiyang sepuh ngoten dadi intine dados putra ingkang salehah. Soleh. Soleh. Soleh rak lanang. Ayo lanang. Aku goleke solekah kok. Bojomu ya. Ayo kene ngerti dhewe kene senenge mangan bojone tangga kok. Gus, Musa masuk. Masuke mono metune kuwi. aku iso metune ngopo? Aku lemes. Bayar ya. Mlebune no iya oke anggar bali Mas 2 jam sementen ora ninggal KTP. Ngomong apa kowe? Nek niku lho teng KSP bang-bang ngoten niku nek Heeh. wayahe ngangsul pancen sulit. Gus, Nggih niki. nang kene. Nggih. Iki tak bunggel semene. Nggih, masalahe mangke nek waruke di-WO mesake. Wau siang pun di-WO. Ora, Gus. Iki aman bengi iki. Oh, aman. Nggih, Yo. insyaallah aman. Enten Pak Kapolsek kok. Oh iya. Wis komplit kene iki Nggih, keamanane. nggih. Ayo saiki dibajutke. Nggih, sindika. Makaryan. Ayo. Ayo kundur bebarengan. Ngati-ati teotep. Kok teotep. Kula TK mboten lulus kok.
tulung. Enten apa? Enten apa? Tulung. Wis oto. Alhamdulillahirabbil alamin. Gus, Nggih. ana apa iki? Lagi enten apa? Aku mlayu-mlayu ngopo? Oh, enten bengak-bengok kula mlayu. Enten mlayu. Sing mlayu ke sapa? Kula. Ayo kowe ngopo? Ha nggih ngopo? Mbuh. Kowe mlayu-mlayu tulang-tulunge ngopo? Kowe mlayu tulung-tulung ngopo? Ngopo kowe tulung-tulung ngopo? Kowe, Nggih kula maksude. kowe kok takon perjuritku? Kula uteke keri teng niku. Niki lek omong cepetan. Tulung. Kuwi iki apa? Allahu Akbar ya Allah ya Allah. Tulung niku. Kok nganggo Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ajane nek sing nulungi mboten jenengan kok. Sopo? Petrus kaline Tumadi. Streaming lho. Engko nek Bang Jon nonton. Gus, Eh, piye Gus? Ojo terus iki. Aku ra betah. aku lagi mboten betah. Aku ra betah le ngopo? Ngamati wis jenengan niku. Hawane niku pingin ngoten nek jenengan. Tulung. Ono apa? Kertas sing ngigal nang endi? Oh iki Dik. Kula mau nak ngruput. Yo. Ngopo? Terus Ngopo? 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 Dai. Oh. Kaya iso kepiles kancane. Iki wis mambu jak rasul lho. Ono Kula mau nak ngruput. kok sik, li omong sing cetha sik, sing cetha. Cok latihan kok. Sing ra tau latihan rak kowe. Ha nggih kula. Ayo kowe kok ngelokke aku. Kula ngelokke kula kok. Niki kuping kula. Kupingmu ngopo? Kupingmu ngopo? Kupingmu ngopo? Pane gemes. Kuping kula. Keris. Wow, ada kopoknya. Kula. Sing tenanan. Apa? Terus mulane nek brengos iki pas lambe, nek kowe lambe loro ngisor dhuwur ketutup kabeh. Gak mawon. Kula mau nak ngruput. Terus wonten pawongan kalih. Ono wong loro. Ngopo? Nggih mboten ngertos wong liwat kok. Ya nek mbeng liwat ki rasa mbok omongke karo aku. Terus tanglet kalih kula. Takon karo Cah bagus. Kula kan terhina. Kula merasa difitnah. Wonge matane picek apa piye ngono lho. Ngamati aku kok cah bagus ki jan. Terus piye, Pak? Terus pripun wong ala ngoten to kula. Ya wong olone rasa ngadep aku. Oke. Pripun wong ala ngoten. Riham Asyel. Yo piti kula. Mesti kuping. Niki enten terkantil-kantil, mare metakil rupane kok til.
dikon kondangan. Mulane rambutmu ki cukur. Ngeten iki iklan nganu iklan sampo. Sampo apa? Sampo kucing. Bos. Mikir balik iki. Di belakang arena terserah gua. Mau apa kau? Kowe ra nomor rekod ya. Aku nonton, Lek. Apa nang isor? Tak ketok. Ayo capeke. Menang, nonton menang. Dijentong kok ibu. Cek golek kalah jalan nang metu ngendi? Yo rasa ngomong karo kene. Karo masih panitia kok. Yo rasa bunga-bunga. Iki metu kene iki. Karo masih iki ye. Yo rasa bunga-bunga. Kabeh wae para suwek. Iki lumantar kinto neki bekti sun tur mring dika ya kang masri ya penangsang ing jipang panolan praja dasar satriya pinunjul durasing nalindra yakti Soreng, iki layang pangalembono saka hati Wijaya. Nanging iki isih ana bajuti, mula padha rungokna Soreng. Mung sadetik cacatira lali kande pinangkya